Mama
Sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane wong gelombang radio sing bisa dadi gantine penasaran koyo apa to slirane isih legan apa wis ana sing duwe
iso dadi kantine lewat radio dadi kanca pendiane.
sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya
Kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, wani sumpah sikil ketiban palu. Apa mas kowe pancen desa? Aduh. Iku isih ragu-ragu. Yakin lho, Dek. Pancen tresno Kudu piye? cepet lamar marang wong tuwaku. Oke. Mas Fendi, Ya, monggo Denipa, apa ora kelingan awakmu karo bojo lan anakmu? curahkan isi hatimu. Aduh. Kelingan rikala urip bebarengan, bunga susah kabeh ra dadi alangan. Senadyan sedina mung mangan sepisan, ati seneng anggone urip bebraya. Nanging saiki uripmu wis mulya, banjur lali rikala jaman semono. Mangan penak, turu penak, kerja penak, jur lali marang aku sing rumah anak. Atiku tenan sliramu marang awakku, mbok tinggal ngosuwe apa jayaku. Saiki tak takeh ning janji-janjimu, lali aku ojo lali anakmu. Anakmu saiki wis gedhe-gedhe, pengen nyuwun pirsa sapa to bapake. Kandhani le Cak. Utang tangis atiku tambah nelongso, ning atiku kok tambah sia-sia. Adela, Cumi-cumi audio. yen anakmu takon sapa bapake, jawab kono. Jawabku kepiye, Mas? Sik kerja pake. Di Farina Indra. Mas Fendi. Yo pancen wis suwe anggonku lunga, nggonku urip ngadu nasib ana kutha. Aku tinggal anak bojo lan wong tuwa, urip ning desa tansah keloro-loro. Pancen saiki urip wis mukti, nanging aja
aja mbok anggap aku wis lali jroning ati mung tansah ana sliramu luwih-luwih dadi sumpah jroning atiku pancen wis dadi sumpah jroning atiku yen turung bisa keturutan karepku aku ra bakal lali mring wekasanmu mung tak jaluk sabar ngenteni tekaku yen anakmu takon sapa bapake kuwi kabeh ngono wis ana benere kandhanono aku isih nyambut gawe kumulyake anakmu kelawan kowe kumulyake anakmu kelawan kowe Adela Dik Dipa Dalam. Rus wis akeh apa ora? Dalam. Saiki usum wong tuwa rapi berawan Dik. Kayak sapa? Aku ora, Udah sampe kena apes kaya. aku oleh perawan. Mas Wendy. Ku coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis gadis ku lamar janda ku dapat Apes. Zaman edian. Wong tua rapi perawan. Prawane yen bengi nangis wae. Amarga wedi karo manuke. iki piye iki piye iki piye Lah piye? wong tuwa rapi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke Manuke jujak rowo. Jujak rowo dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Yen digoyang ser aduh penake. goyang penak Dik. Sing penting penak ya. Adela Jumi audio. Mas Wendy. ku coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis gadis ku lamar janda
aku dapat. Jamane jaman edian wong tua rapi berawan Musik rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke iki piye lah piye wong tua rapi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke